Ini barang halus apa-apa di syuting kok ora kena iki. Piye, Mak? Dur, kowe siap-siap medil, Dur. Ibu kumpul. Ketok, ketok. Wes, wes, wes. Yo, yo, yo. Insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. Yo, apa? Ya! Ya Allah, ya Allah. Super. Halo Rio, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Kok iso wong salaman bareng kok sira. Oke. Iki no bengi malam Jumat. Ya wis wis wis. Oke Lur, bertemu lagi dengan channel Dimas Zainal, channel Jawa sing Jawa ni. Ya Lur ya. Entar tak santap cangkemem. Iki bertemu lagi Lur, iki saiki aku arep gawe konten Lur ya, mergo akeh sing komen konten jajal Mas, konten bengi-bengi. Siap Lur iki. Malam iki bakalan gawe konten bedil yo, iki bedile mandor yo. Iki tak kenal dhisik kanca-kancaku iki sapa wae iki jenenge? Mandorku. Wala mandorku, eh kok dedi Lur lanang iki? Rendingku. Lah iri Pak I, terus iki Aji. Aku mbek Aji berhasil gawe prank tato ya Ci ya. Saiki tak jak meneh oke. Iki Mamat Ali to. Oh Ali yo, Ali iki lho iki sing tukang syuting kok nyuting apa jenenge? Manuke yo. Manuke pas bengi-bengi. Mana sapa Mas? Mane mandor lah. Wis oke Lur yo. Iki pas malam Jumat suro-suro jajal. Harus yo yo. Malam Jumat suro-suro jajal itu yo. Apa jenenge? Bakalan oleh manuk apa bakalan oleh demit. Wis oke Lur yo. Ditunggu wae. Bakalan apa? Sing anu niku tempat iki bedel iki kok. Ning iki Pak. Iki Mas. Ndak gede kulone kuburan ngono lho. Ndak gede. Yo ndak gede yo kulone kuburan ngono lho yo. Bakalan mlapen ngono oke. Ditunggu wae kenapa OTW. Super. Oke Lur yo iki wis ada di gubuknya. Gubuk siapa? Toko. Oh, le toko gubuk cinta ya. Gubuk cinta para pemuda merah ya. Gubuk cinta. Oke Lur yo iki njero iki koyo anu koyo motel Lur yo enek. Enek kasur enek apa iki yo. Gubuke yo le toko. Iki mergone sedang gede temu ketoke. Sintru jebobok kabeh. Iki benar gini wae oke. Saiki karo golek manuk isik. Oke, men. Mandur sing tukang bedil? Ora. Wah, lagi. Aku kuwatir nek koncone sing mlayu. Sniper yo. Iki bedile lur yo, bertele. Ketok ndor. Bertele. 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 Aja koyo kowe telatele. Matur. La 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 la. Oke, bro iki. Mamat lagi golek manuk. Ngono. Mergo Mamat golek manuk kuwi mergo ndeke duwe kamera sing iso nyorot manuke bakal disorot, nggih. Kalau golek-golek ndeke. Ki mandur yo ngene. Sniper iki, tukang bedil e, malah mati. Lah, kita bagus iki jomblo iki, alah. Ruwet. Sung. Sung. Forever. Iki tukang senter yo forever iki. Amo, forever to you seperti Mbah Mul. Oke, bro iki. Apa jenenge mandor mulai mumpa ini? Manuk, manuk apa, Mat? Burung ngerti. Kuro. Burung. Wis kok sentrong burung kuwi. Ndih, bare manuk burung. Ndung lolo cuk mata. Masa lho. Iso kok. Iya manuk sing lho. Iki manuk kok. Ono apa, Mat? Disentrong, Mat, sentrong. Sulai, sulai, sulai ji, sulai ji. Sulai i, sulai i, sulai i. Penyulai i lah. Mandor sama mempersiapkan. Mbok vlog jenengku ben tambah keren wae. Iya, Ali Ali wis Ali. Ali Muhammad to. Ali. Apa Saidin? Guru agama. Malah kita api iki mati. Kiwi kiwi. Sing uga ulone sing sebelah. Kae manuk kuwi. Mbok ora ulone. Piye mat? Manuk tenan mat. Sambet lho kok ulone. Wong anune ora ketok lho kok kene. Oke, ini lho Pak. Oke, ini lho. Alah, matane seblek, gantine. Aji tukang sentrong iki piye? Bingung dhewe aku. Endor, endor. Semangat, Dur. Endor. Endor, endor. Yo. Dep. Sune. Alah, ogre kabeh. Yo, lagi dipatok petek. Kayaknya aja ngono aja sampe pindah. Ayo. Fokus hilang. Ayo. Walah. Mayu Pak, kalau Pak. Brono kalau. Brono kalau. Ora entuk. Jong Brono. Lah song lur lho. Kepi kok kaget tok. Iya. Dik sentrone jajal, Jong. Wis bedel ki Mamat apa Mandor?
Mamat eh mandore gak apa-apa. Mamat tukang soteng. Mandor geso. Iya kira ali yo ali yo. Iki tukang soteng geso tukang nyentrok ngono. Dadi tukang soteng dadi. Iya wis tukang soteng ae yo. Gak enak malah. Yo yo bedile yo. Lah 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 sono koyo. Santoke saorane. Masih siang. Oi. Ya masalah. Matu ilang nyari lagi. Eh mati. Mandor ku tak golekno mana. Mau bedili sop dadangnya pilih. Ketae pas. Eh, ya, kui mari sing kui pacaran ketae pas. Ketae pas perasaan lem tok. Alah, berat. Mandurku ya. Alah, iki gue nek lur iki. Mamat di mamat. Mamat sentrongi. Apa kene gudange Pak Es malah harat-harat. Abang-abang malah pitik kalkun mati. Oke, okay, lur iki pindah meneh lur ya pindah posisi meneh mergo mandur dek mau goblok goreng lur ya iki. Penerangane iki lur ya iki. Pecenge koyo kok sia tinggi. Lampu nang nggo power bank lur iki. Dunia itu sudah enak lur ya. Semoga canggih. Oke. Okay. Nah, kalau Mamat tuh naik kayak se. Walah ki terkuku jene. Kudu jene. Apa kayak? Mamat. Mandek pora. Terkuku macane lur. Nur kok kabur, kian to nang entek. Ya Allah, kira tekek lur, anakan tekek. Iki bapak pi bedel korat karet. Ya Allah. Entek kor bengi ini. Hah? Kor bengi entek. Alah, kor bengi entek. Iki piye iki rontok-rontok iki iri Pak I. Ya malah baru saya SMS ndek ya iki mah mati. Anu iki. Alah, tapi ini menceng. Gue bios kabeh mandur gue sanjo. Iki bedele lori, mlebu kene tuntas. Suara apa? Iya. Suara apa? Mama gledewan merinding. Iku mama merinding. Cek merinding tenan aku. Gule ni sore asem ya. Dewan. Ayo, yo saya nak pelan-pelan ayo jangan banyak. Ayo. Yo. Ki dadi pindah ning sawah sapa? Wah, tekan merlung. Mbok kita merlung lur merah merlung ku yo lumayan perjalanan lur nek mlaku. Yo Reji. Yo. Lempok tapi yo gak apa-apa. Demi konten demi menghibur ku aja like, komen, lah, subscribe yo lur. Siap anak mana? Mari pate. Kus. Tikus, buat sikat peran dah. Iya. Betul-betul tu, meresahkan ni. Tak meloyak. Emang. Ya emang. Meloyak. Ajar. Kau kan? Kau kancil. Tikus. Okey, lor, aku adalah tikus lor. Santri Pak. Tikus. Okey, siap. Kita musnahkan saja, karena itu adalah hama. Ya, ya mat jo. Iya. Disikat jo. Betul. Santri Pak. Bersih. Mantar di santri. Iku bedele santri. Aku santri sih. Mandur akan mengkokang. Oh, Pak Kokang. Oh, enggak usah coba itu kameranya, Bu. Apa disikat tuh, Cuman? Mergo gak antuk manuk, mandur apa ngecek. Tikus piti. Tikus itu kan dhuwur gede. Wih. Udah selain dia nopo nang nopo. Lah, kowe malah mantep. Mat bisa tengok mat ya. Oke, siap. Mandor disote. Kita lo kain nih sih. Orang kita ini lo pingin nih. Siap. Walah kok. Aku sampai Joyce Bering. Matanya saya plek. Muncik nomber. Mandor mandor. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lanjutin ning kamera aja. Insyaallah. Sesek. Wis menang aja tak anune. Tandake. Ki lur ya. Nek adalah hama harus dimatikan ki lur kena iki.
rasanya lor ati yo kene iki tembus nih dodo mandor pindu iya pangan saya mbedel ya yo pelem dur iya pelem dur iki lho iki lho we iki nek dijablok mbah jalu lah ndang we sikok gedhi lho lagi 2.5 lagi di jinjak-jinjak aku tok lho enggak aku kowe kenyak aku ora gini iki bodoh opo iki aji ha wis untuk tapi ini apa ji tulisannya ji it sip kelas gas ya bener sekali yo ojo ngegas timbang ngablas mati mana po eh masih pecel alah pecel itu lemot agak apa ini goreng api ketemplong wajah bujurnya ya mas terus sadar rada bangkrut mono ya iki lho sono kada malu. Pelem mentah lho tapi doyan. Ya bandurku ya. Iya. Rasane kok piye? Wah lagi kok wecut lho. Rasane kok lara ati. Kecut dia danan urepem. Kalah lah. Ambe urepem kecut di. Siji loro. Aja mbok fak goblok iki subscribe kok mbok pakin kita biacok sih temen gue malah iya lawang subscribe malah di subscribe malah di fak sepurane lur yo dapat hati mantap sih let wes ayo siap ya iki kena kene kene jebul sik alah mati tapi sik kena ya pak ning kene pokoke nih goreng lu cok ah masih urip lu kok kena anune iki lur yo. Cepet. Iki sekarat yo iki. Kena tapi mbok sut Mat yo. Oke iki disut Mamat. Dan iki untuk siji lur. Alhamdulillah. Lur. Pintu opo wi? Terkuku lur yo. Wis yo keloro iki pindah panggon iki panggone yo lumayan cedhak kuburan lur yo wis muga-muga amit Mbah. Amit Mbah punane lewat ya wis ya. Wis paman amit ki aku peh bedilne Mbah. Amit pokoke wis putune lewat. Astagfirullahaladzim, Allahuladzim. Di bedil pernah? Weh. Allahuladzim. Barik lana. Alah, yo kleru. Astagfirullah. Aja kuyun dor. Cuma nanan dor, sumpah. Aja blur nama, aja blur man. Bisa pernah. Astagfirullah. Weh, anak-anak. Astagfirullah. Ya Allah. Ibadrimu. Bedil endor pindor wani perandor. Aku nak wani Pak, bedil tak bedile. Iya. Iya. Tak bedil yo. Bedil. Astagfirullah. Allah. Masyaallah. Wes kandel-kandelan le. Kandel-kandelan. Bedil meneng. Kandel-kandelan, Mak. Ibu bapak mundur tak bedil. Suwen. Wong-wong beto tak plinteng kok ngene iki yo entek. Wes to, wes to. Wes meneng ae. Mas, kowe tanggung jawab. Siji lah kok iso tau kok positif. Wes yo. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Allah. Lewat, Pak. Lewat.
lewat pak dor iki pikir aku dicewes to meneng ae engko kirane didelok sesuk ae pak nek enak ya berarti kuwi sik ora ketok eh ketok mung ilang nek lho sik ora ngono ora sik ilang nek bateramu pas no bro iki barang halus apa kok di syuting kok ora kena iki. Ya Allah, ya Allah. Astagfirullahaladzim. La haula wala quwwata illa billah il aliyil adzim. Astagfirullah. Astagfirullah. Ya Allah. Ya Allah, ya Allah. Hey, what the was it? What's it? Wah, lur ki piye lur? Nemu. Padone malah aku kowe. Lambe ucri. Iya. Mari suruh sabar ngene mari. Sini jam piro jam? Jam loro, Mas. Setengah siji, Cuk. Setengah siji. Enak mati. Enak wong. Mbok karo. Sesuk ditili nek wong wis loro-loro kok. Sesuk opo? Lah wong ngipin kono mau. Makane. Lho mau glentang. Lha kok mau mlebu. Wis manut lur ya aku pamit. Ojo lali di like, komen, subscribe lur ya. Matur suwun wis sampe sis nonton dari awal sampai akhir lur ya. Yo dari seru-seruan. Asine mau awake dhewe iki terlalu seneng yo ora. Makane terlalu seneng yo ngono kuwi lho. Apa jenenge kolone akeh yo. Banget rep. Ya lur ngono lur ya pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Super. Oke lur yo mergo ndek bengi turuku kita kurang nyaman lur bakalan tak baleni meneh ndek bengi nek apa iki yo. Yo jajal delok rono. Yo jajal delok rono iki ben apa ndek bengi peceret jejak-jejak yo. Dan iki gubuk cinta yo masih dengan gubuk yang sama adalah gubuknya Togok lur yo. Ini gubuk cinta para pemuda merah untuk bermadu kasih mantai. Yo iki perono dhisik. Ini lur iki. Ndek bian iki yo sawai baku iki. Ngene iki. Iki sawai baku iki gubuke baku iki bian. Cilaan gue biar nikah lagi nih dan kayak gudangnya Pak Is ini bayam gih punya duit bayam cene. Oke panggungnya gue udah pineng apa sih kono lo kono lo kita neng bi halo mana enak nganu gedang-gedangan karo anjungan damen anjungan damen juga gue anjungan damen. Oke lor dan panggungnya gue udah pineng gini yo delala joran apa apa lor nih lor yo cici yo, beran apa apa ide pini jadi, buat kilo dia panggung ni gini gini gini, nyatanya jurnal apa apa lu ni gini aman, awan, tapi dia pini bedil mandor, yo, yo, buat bedil mandor ngawur mandor ibu pio yo, bedil mandor gulur lanang lu yo ni gini, terus boleh beda di saksi bisu pio lu yo, pergi kyo, pas malam Jumat, terus apa, suro-suro, kok malah dolanan gini sebuah lah, ramdeng, lu yo. Ini ambil apa? Kayak gombal ya. Kalau gombal ya sih. Ya selalu ya. Karena apa-apa di teman awan. Nek bingi ya, bingi ya. Wih orang mudeng. Pencilaan. Aku mandi kundilo ya biaji. Dewaan ya jingkat-jingkat. Adalah gombal. Ya selalu ya. Super. Super sih.